kasih all artis saking Gajah Mungkur Campur Sari. Gajah Mungkur.
sampun katut. Terima kasih dan juga kunci. dibungkus nanti ya Pak ngapunten iki lho. Wis dikai DP, Mas. Apa? Wis dikai DP aku. Heeh. Mbok ora krungu kok. Aku ning kene. Sayangi anakku ora
pas manten, joget pas manten. Goyang terus,
monggo PBG. Pancen bisa Thank you, Apa kowe ra Oh iya, aku jane jenak mau aku males ganti-ganti. Iki wae. Emo terus kayak Iya. aku. Jek penak emo. Lah iya jek manjur aku. Apa kowe ra
capek Aku aku. mau jek penak. Terimalah jan. Ngene iki lho sing garai ora capek iki ngene iki jane. Adetmu ya akeh men ta, Bos. Merah aku Masyaallah, maunya. Bos. Oh ya. Lewu ora apa-apa wis penting duit Bos aja godhong. Dolar ya ora apa-apa. Enggak dalan. Aku mau lagi. Wih, terima kasih Bosku, masyaallah ya. Ayo. Apa kowe ra kelingan dolan ning omahmu.